coba ya seumur hidup yang gak tahu parkir ini. Eh? Mlebu ya. Aku kan wong telu. Siji aku, mamahku ambek Nisa. Ditarik 15. Loh, kena 15. Ini 10.000, 15 tambah 10 berarti 35. Lah. Jaluk ido. 250. Saiki. 250 iki. Ya kuwi bongko. Pinten, Dik? 250, oke siap. Mbak Mimi, istri tercinta, ambilkan uang 250, Mi. Walah kecil duit. Lah ora urung tanggapane wayang karo ning kene piro? Ketoke iki lek 250 iki ketoke kurang ya. Kurang. Hooh, jek kurang ketoke. Wes ngene lho, ora menang dentemu 1 juta ngono. Bos kok didung 250, 250, 250 pas 750. Ini kan, sampean rumroh to bocorane. Jadi aku mang cek tas divisi karo panitia. Wonten nggih, dados wis terbuka bloko suto. Lho, ndi to Mimi mang? Mimi duwe 250 lho. Wah. Aku diciri prati no, Bos. Pripun-pripun? Diciprati no. Iya, lek tak cripat, tak ciprati. Jarene mang wis dil sawer 250. Tenang ae. Iki kan lho, ya, kledik niki kene, Dik, maju sik. Maju sik. Beri sote karo Mawanana, karo Mas Rois. Sawere piro? 250. Oh, satu. Satu. Tangan kanan toh. Dua. Dua. 50. Ada pas toh. Jane 50 iki ganjil. Lho wis kadung dilok. Tak sawer tenan. Kene iki sing penting guyub rukun kabeh pinaringan lancar. Amin. Terima kasih, Bos. Iki Mas Asih toh. Sampeyan kondi toh jane? Aku? Teko omah. Omah ndi? Ya omahku toh. Omahe kan akeh. Enggak, mek satu toh. Deh, ngene iki. Sampeyan iki toh. Enggak, sampean tak duduhi ya. Siap, siap, siap. Bose Mayangkara ki mesti bendino chat. Chat, chat mbokku ki lek ngomong ki emah. Berarti sampean ki bapakku. Lah. Oh, ya ora. Wes chat-chate piye lah tak jenenge Mama Niken otomatis laku ngechat ya Ma. Lah lek wong biasane ki lek ngechat ki ya paling Mbak to apa? Oh, mah. Oh, nganu itu. Ma. Oh, harusnya rahasia kok. Yo rahasia. Iki cilik-cilik urusane wong tuwek-tuwek. Oh, Pak Lurah monggo siap beri tepuk tangan untuk Bapak Lurah. Ayo. Pak Lurah disiapkan panggah kalah karo dicen ya. Wes, aku tak bergunung bocah ya aku. Oh, tak pripun? Oh, nggih. Langsung nyanyi, Pak. Nggih. Anu sir kula pujian mana, Mbak? Jenengan paring asma sinten, Bapak? Kula Basuki Eko Margono. Oh, nggih, Bapak. Basuki Slamet Eko Siji Margo Dalan No Padang. Oh, nggih, amin. Asma Kinarya Jopo, nggih, Pak. Alhamdulillah, nggih, dalane Padang. Penting orang Padang dalane Padang kubure, ngoten nggih. Alhamdulillah ya Allah pada malam pada siang hari ini bisa berduet dengan seorang sinden yang kondang sekali ya. Alhamdulillah. Kayak ngimpi apa tonton aku mau begitu tonton. Oke. Okay. Oh bangga ayu dasar niki cara daneme ngono 8,5 daneme ngono. Tapi mau dipacaki kira dadi 10. Tepuk tangan semuanya, dulur-dulur. Nah. Alhamdulillah. Ngapunten rai-rai rembes niki, Pak, nggih. Nggih. Cara anak kulanang tak pek mantu soalnya anak wedok. Hah? Ya masuk. Ayo. Ya masuk. Rondo kempling, rondo kempling. Ya. Lagu menika kasegaken katur dumateng panjenenganipun Bapak Kabakop, Bapak Danamel, Pak Kapolsek, Pak Babin, Kamtibmas. Kula sing ganteng dhewe. Ngoyo. Kali Pak Babinsa. Nggih. Tepuk tangan yang mana Pak Rudi? Iya, yeah, iya. Yeah. Ayo ronda komplengnya. Iya ronda aku kempleng. Aku telak delik loh ini ya ampun. Masuk aku ayu toh bu. Masuk ayu. Monggo joko-joko ngati sing wis berpenghasilan tinggi minimal ya sak bulan 10 juta bisa melamar Mbak Niken. Amin. Nah, tebang tebur nyerak botol ya ojo toh.